Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi ja'alana min ajmali khalqihi, wa ashkuruhu ala jazili birrihi wa nawalih, alladzi afadha alaina sawabiqa ni'amih, azharal haqqa famaha 'annal batila bitamami 'adlih, as-sami'a li aswatil qulubi sama'al wuduh, fataqabbala minna du'a wa su'al rifaqa qada'ihi wa qadari. Wassalatu wassalamu ala khairil khalqi khalqan wa khuluqa, sayyidina wa maulana Muhammadin alladzi arsalahu ala jami'il khalqi araban wa ajama, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Para alim, para kiai, para masyayikh sedaya ingkang kawula hormati, alhamdulillah kula kali panjenengan sedaya saged kepanggih malih wonten ing acara pengaosan rutin kitab hikam menika. Ing pundi sakniki sampean wis tutuk dateng nomor 8 dosa gangsal, Bu. Sampeyan buka kitabe nggih. Pulpene siapno nomor 85 tengah kiambak. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma dzakara anna lahu maziyatan 'alal waridi min wajhaini. Asyara ilal awwali biqaulihi al-waridu yujadu fid daril akhirah wal wirdu yantawi bintiwa'i hadhihi dar. Tsumma dzakara mongko nuli nutur sapa Kiai Musannif annalahu ing sak temene iku kaduwe wirid maziyatan ana keistimewaan, ana sifat kang ngungkuli alal waridi ngalahaken ing atase barang kang tumeka saking ngarsane Gusti Allah dhateng kita. Min wajhaini saking wajah loro, asyara awe isyara sapa musannif ilal awal maring wajah kang awal biqaulihi kelawan daune Kiai Musannif. Kula kali panjenengan di dalam sebuah istilah sesuatu yang ada dalam kitab hikam yang mengena kepada hati kita niku ana jenenge wirid, ana jenenge warid. Lek wirid niku artinya pekerjaan amal bakti yang kita lakukan kepada Allah. Iku jenenge amal bakti. Warid wirid jenenge. Onten sing jenenge warid. Warid itu adalah pemberian Allah yang diberikan kepada kita, diletakkan kepada kita berupa apa saja, itu namanya warid. Koyok nang Allah sampean dikei nikmat, atine seneng, niku jenenge warid. Utawa sakwalike nang Allah sampean dikei musibah, dikei bencana, akhirnya atine sampean susah. Susah niku jenenge warid. Wirid yang kita lakukan ini lebih baik daripada warid. Wirid yang kita lakukan adalah amal soleh. Warid yang kita terima itu adalah menjadi teguran, tapi masih lebih baik kita melakukan wirid saja ketimbang kita niki ngrekso afate lan bahayane warid. Lebih baik kita menerima, kita melakukan wirid daripada kita memanfaatkan warid dari dua wajah. Asyara aweh isyarah sapa Kiai Musannif ilal awali maring wajah kang awal yaiku wirid biqaulihi kelawan dawuhe Kiai Musannif al waridu utawi warid wa huwa utawi warid ma iku barang yaridu kang tumeka apa ma'ala batinil abdi ing atase batine kaula minal ma'arifi bayane saking pira-pira pangaweruh ar-rabbaniyati kang bangsa pangeran walato ifilan biro-biro perkara kang lembut ar-ruhaniyati kang bangsa ruh wahia utawi al-ma'arifir rabbaniyah waladhaifir ruhaniyah al-anwaru al-wahia utawi al-lataif ar-ruhaniyah al-anwaru iku biro-biro nur allati kang yansyarihu dadi jembar biya kelawan anwar apa sadruhu dodone abad wayastaniru lan dadi padang biya kelawan anwar apa qalbu atine abad wasirruhu lan rahasiane abad iku yujadu den temu apa alwarid
Fidaril akhirati ing dalam desa akhirat. Wal wirdu utawi wirid yantawi iku dadi kelempit apa wirid. Binti wa iyadhi dari kelawan kelempide ikilah desa donya ayafna tegese sirna apa wirid bifana ya kelawan sirnone adar ngoten. Yang pertama, warid itu adalah mayaridu alal batin ala batinil abdi. Warid itu adalah sesuatu yang datang pada hati seorang hamba. Apa saja yang datang pada hati seorang hamba? Minal awal ma'arif ar-rabbaniyah, yaitu berupa beberapa pengetahuan yang bangsa ketuhanan. Walau ta'if ar-ruhaniyah, dan beberapa perkara yang lembut, perkara yang halus, yang bangsa ruh, yang bangsa samar. Apa saja itu? Wahyal anwaru, yaitu beberapa nur yang dapat menjadikan dada kita jembar, yang dapat menjadikan hati kita terang. Itu ditemui juga nanti ada di akhirat. Nek bungai ati niku di akhirat si ono. Krono dikai kenikmatan gara-gara wiritan wong ati ini bunga. Bunga yang kita rasakan sekarang, gembira, bahagia yang kita rasakan sekarang, itu sama dengan rasanya gembira ketika nanti kita ada di swarga. Onten niku. Yok nopo sampean bungae dikarepi pacare. Rasa bunga sampean dikarepi pacar niku padha ae rasa bungae besok ambek sampean ana ndek swarga. Sakniki sampean oleh duit pirang juta atau pirang miliar. Bunga sampean oleh duit akeh oleh hadiah. Bungae sampean sing koyo niki besok di akhirat sampean lek mlebu swarga ya duwe bunga ya modele ngoten niku wis. Tidak akan lebih dari itu. Niku jenenge warid. Nek kita susah, sampean susah, duwe pelanggaran akhirnya dihukum nang polisi digepuki sampai ajur kabeh raine. Awake sampai ajur kabeh. Susah atine ndak iso metu krana ditahan, awake ajur kabeh. Kesusahan yang seperti ini juga mungkin akan dialami nang sampean besok lek sampean mlebu nang neraka. Susahe nggih padha. Mila saking menika, kalau wiritan lek sampean ibadah itu enggak bisa sampean lakoni di swarga besok. Sampean ono ndek donya iso sembayang Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim sampai waladolin sampai selesai. Ini wiritan, dan wiritan ini nanti akan dibalas oleh Allah wonten di akhirat. Nah, lek wiritan sing rupa sembayang sampean ndek swarga besok sembayang ndak oleh, ndak ana ganjarane wis. Dadi karime hasile tok. Kok cara tiyang dodolan iso dodolane tok ndak iso kulaan. Lek perkara duwike sampean kulaan waktu kulaan ya iso sampean nrimo dhuwit. Pada saat dodolan sampean ya iso nrimo dhuwit. Tapi masalah dodolan lek sampean kadung dodol kulaan ono dipanggili dodolan ndak iso. Lek wirid sampean mati ingkoto amaluhu. Menungso itu kalau beramal itu begitu mati amalnya terputus. Tapi lek rasa bunga mergo amal duduk mek ndek donya tok di akhirat sampean yo besok iso bunga mergo amali sampean. Dadi lek wis ndak ana ya larang regane. Kayak tunggale tiang membeli satu karya seni. Orang membeli karya seni, karya tulis, karya gambar. Kalau gambarnya bagus, sama-sama bagusnya, tapi orang yang menggambar masih hidup. Ada lagi karya yang bagus, orang yang menggambar sudah mati. Ini harganya justru lebih mahal karya gambar yang orang yang menggambar sudah mati. Lek wong isih urip, murah wong sik kena dikongkon tiyang dibayar sak menten juta gelem gambar. Tapi kalau orangnya sudah mati, bisa. Lah sak monten ugi masalah warid kelawan wirid. Nek warid sampean mati ndak iso nglakoni wirid, tapi nek warid sampean mati sik iso ngrasakno. Gampangane niku, Pak. Maka ayo kula ambek sampean urip ndek donya ini jangan hanya mengejar warid saja. Mari kita kejar wiridnya. Nek balasan sampean ono ndek donya iku ibadah kepingin sugih. Nek sugih ku ndek akhirat besok sik ono. Tapi lek ibadah ndek akhirat ndak ono wisan. Ngoten lho. Dadi ojo nggodakan barang sing iso digodak ndek akhirat. Alah.
Wis papa wis masih ndak nikmat ono ndek donya, mungkin besok di akhirat iso nikmat. Bagus. Tapi lek sembayang sampean, isone sembayang iku sampean lek ono ndek swarga ndek donya. Lek ono ndek akhirat ndak bisa sampean akan sembayang. Loh, kula nate mireng cerita ya ndek pengajian hikayah niku ono ceritane wali sembayang wonten ndek kuburan ya napa? Lah niku karomah yang telah diberikan oleh Allah kepada seorang wali niku. Ada terdengar sebuah hadis Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu niku ndek pesarean niku ngaji Quran. Lah kok iso? Iku Allah sing ngersakne kaya ngoten. Karomah, lek karomah niku ndak kena diukur kaya ngeten. Tapi yang jelas rasa gembira, sekalipun kita tidak pernah merasakan gembira ono ndek donya, ndek akhirat kula mbek sampean bakal gembira lek mlebu swarga. Tapi lek urusan sembahyang, urusan sedekah, ndek swarga ndak ana wong gelem nerima sedekah. Maka mari kita mengejar sesuatu yang hanya punya kesempatan ketika kita masih hidup di dunia saja. Jangan suka mengejar sesuatu yang nanti di akhirat juga ada. Ngoten lho. Ngejar bunga ono ndek donya, jangan dikejar gembira itu. Di akhirat ae besok. Lho barang sing ndak iso dilakoni ono di akhirat, ini yang perlu kita kejar. Apa? Sembayang. Ibadah, bagus nang tonggo, bagus nang dulur, nulungi konco, belo dulur, bungano konco, nyenengno konco, ibadah nang Gusti Allah, iku sing ono niki ditunjuk. Dan ini tidak bisa nanti dilakukan di akhirat. Yang ada di akhirat hanya balasannya. Nah supaya kula ambek sampean balasan di akhirat itu ndak kurang-kurang, ndek dunya iki ojo sampai kita ini merasa puas dengan ibadah yang kita lakukan. Kayak dene dawuhe Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Demi waktu asar dari Gusti Allah. Innal insana, sak temene menungso, alin niku alil jinsi, kuwabe masuk. Menungso sing pundi mawon, lafi khusrin, mereka itu akan ngerasa rugi. Ojo wong sing elek akhlake ana ndek donya. Wong sing apik akhlake, tata kramane apik ana ndek akhirat niku besok sing ngerasa ketun. Ojo sampai wong sing ndak sembayang. Wong sing sembayang niku besok di akhirat sing ngerasa getun. Ojo sampai wong sing ndak nglakoni syariat, sing nglakoni syariat lho untuk besok ono di akhirat niku getun. Ojo sampai wong sing ndak tahu mateni wong di akhirat, kate ndak getun. Wong sing ndak tahu utik-utik nang gaman, ndak tahu ngepuk wong niku besok di akhirat niku ngerasa getun. Napa kok ngoten nggih? Sing bagus mereka itu akan getun krono ganjarane cek gedene saking amal ibadah yang pernah dia lakukan sehingga dia merasa kurang. Delok ganjaran ibadah haji cek gedene getun, ya Allah. Tibae ganjarane haji niku gede. Kula ae biyen haji nek sepisan. Tibae ganjarane salat niku kata ageng ganjarane salat sunat niku. Kula ae biyen sembayang mek 3 rakaat, mek 4 rakaat, mek 6 rakaat. Rungoten tak beki kula sembayang akan ngerasa getun. Ya Allah, gede ganjarane ngaji niku rungono ben aku istiqomah ngaji iki. Tak beki aku pahala-pahala amal-amal ngaji saiki ndak iso nambahi lho. Lho tambah wong sing elek sampean. Wong sing tau mateni wong sing tau ganggu wong tau sing nglakoni amal-amal sing ndak karu-karuan niku ngerasa getun. Krono gedene siksa yang telah diberikan oleh Allah kepada orang itu menjadikan dia itu orang yang getun tuh. Tiba siksane Gusti Allah iki koyo ngene nemene. Ruang ngono aku pendak nglakoni ngene aku. Nyolong iku tiba gede dosane. Ruang gede dosa ngene aku ndak nyolong biyen. Mabuk-mabukan, es, ando-andoro, kerapan sapi sing sampai nyatoni sapine. Gede tibae azabe Gusti Allah non di akhirat ngono ndak tak lakoni. Getun kuwabeh menungso niku getun illal ladzina amanu
wa amilus solihat, kecuali orang yang beriman dan beramal soleh terus utun. Niku insyaallah mboten bakal getun tapi ndek donya. Maksudnya mboten getun ndek donya ya napa? Ngeten. Isine ayat niku wau. Lek tiyang niku nggada istiqoman. Ketika masih sehat istiqomah nang masjid. Si enome istiqomah jamaah nang masjid. Si sugene istiqomah sedekah saben wulan, saben Jumat. Ketika dia sudah jatuh, sing sehati ilang dadi wong loro, sing pangkate ilang dadi rakyat biasa, sing sugene ilang dadi wong ndak duwe, maka amal-amal ibadah yang pernah dia lakukan dengan istiqomah, kemudian tidak dia lakukan karena ada halangan, itu pahalanya tetap teko. Sampeyan sik nome jamaah nang masjid istiqomah, bareng wis tuwek ndak kuat melaku. Krana ndak kuat melaku akhirnya mboten jamaah nang masjid. Iki cak masih sampean ndak jamaah nang masjid, tetap ditulis ganjaran di jamaah krana sampean istiqomah. Ndek donya mboten getun, lek di akhirat tetap getun, kepingin terus. Urip maning, amal ibadah maning, ganjaran cek tambahake, itu sudah biasa. Makanya dawuhnya Ki Musannif sing ngaturaken al-warid yujadu fid daril akhirah wal wirdu yantawi binti wa ihadhi tarniku, supaya kula mbek sampean tidak hanya senang mengejar balasan dari amal kita, supaya kula mbek sampean itu hanya senang beramal, bukan senang mengharapkan datangnya amal. Kula baleni maning, Kiai Musannif dawuh al-warid yujadu fid daril akhirah wal wirdu yantawi binti wa ihadhi dar. Lek warid niku si iso ono di akhirat, lek wirid ndak iso dilakoni ono di akhirat. Karepe Ki Musannif kula mbek sampean niku ben dadi wong yang senang hanya untuk beramal. Jangan sampai jadi orang yang hanya senang untuk mengharapkan imbalannya amal. Dadi wong kok seneng ngarepno imbalane amal, tok gawe apa imbalan? Ojo direken wis dik donya. Ojo diurus wis dik donya. Sakniki mari pil niki pilihan. Aku biyen ndak ndukung nang iki sing dadi iki. Ndak kira dikeki apa-apa, ndak apa-apa masih dikeki apa-apa. Ojo ngarep kekeki wong. Masih sampean ndak dikarepi nang sing dadi sakniki pamane. Ojo getun. Niku ndek akhirat besok ono balesan saking Gusti Allah sing luwih gedhe teko niku. Umpama panjenengan tepak golongane koncone sing menang, ya ojo gede ndas. Dan balasan dari mereka sampean tidak usah mengharapkan apa-apa. Balasan dari manungsa itu hanya sak cuil. Siapapun yang jadi, apapun yang akan kita alami, tetap ibadah. Berbuatlah baik. Besok ae di akhirat sampean arep-arep. Ojo elek. Wah, sing dadi saiki iki musuhku. Berarti ndak arep nang aku. Mboten napa-napa. Sing penting panjenengan ojo elek nang wong. Balesan saiki ojo diarep-arep piro rek. Balesan pewehe menungso sak pucuke kuku mboten wonten lek dibanding karo pewehe saking ngarsane Gusti Allah besok ndek swarga. Sing penting ku sakniki sampean ojo tolah-toleh wis, amal saja kita tambah. Lu lek amal sampean tambah akeh, Allah tambah seneng nang sampean. Lek Allah seneng menungso sak donya bakal tumplek-blek nang sampean. Jangan dibiasakan mengharapkan imbalan ono ndek donya. Biasakanlah untuk mengamalkan sesuatu yang mungkin akan ada imbalannya. Embuh imbalane dikekno ndek donya sak karepe Gusti Allah. Embuh imbalane bakal diparingaken wonten di akhirat, ya wis sak kersane Gusti Allah. Susah. Mulai sakniki wis mari pelantikan kuwatir ndak dikarepi wong, ndak masalah. Itu bukan balasan, bukan sesuatu perbuatan jelek. Ini adalah sunnatullah. Niki kabeh Allah sing ngatur punan. Wis di skenario ini mulai zaman biyen sampean didadekno menungso sing dukung wong sing ndak dadi. Sing epe didadekno wong sing dukung wong sing dadi. Sing epe niki yo ndak usah besar kepala. Yo ndak usah mengharapkan pemberian apa-apa. Sing sing dukung sing ndak dadi yo ndak usah susah-susah. Yo ndak usah wedi krana wedi ndak dikai apa-apa, wis babah. Sakarepe Gusti Allah. Sampean ngarepno peparing wonten di akhir di dunya terlalu kecil. Tapi kalau sampean mengharapkan pemberian dari Allah nanti di akhirat, wah, gede sangat peparingi Gusti Allah. Itulah jalan yang pertama, maka wirid itu lebih utama ketimbang warid.
Ayyafna bifanaiha. Jadi kalau wirid amal baik itu donyane entek, amal baik entek. Sampean sembayang itu iso iku nyelengi wong sembayang niku padha karo nabung teng bank ngoten lho. Tambah akeh nyelengi ndek bank tambah akeh. Ojo kesusu njekik duwite ndak kalong ngoten lho. Kula mbek sampean mboten nyelengi sik kae oleh 1 juta dijeki bendine. Ndak de apa-apa sampean. Lek sampean seneng nyelengi ketimbang njekik, moko sampean nanti pada saatnya akan menjadi orang yang paling berbahagia krono celengane akeh. Nun sewu, maknane dawuh niki musane tok awal kaya wau seneng dadi wong nabung ketimbang wong saking narik. Jangan senang menjadi orang menarik saldo. Jadilah orang yang senang menabung. Ojo seneng debet tapi seneng saldo. Ngoten nggih. Dadi wong kok seneng narik, saben nang bank narik. Lha kok seneng? Dadi kira-kira nang wong niku lek mlebu nang bank kira-kira nglebokno. Mlebu nang bank nglebokno. Mlebu nang bank nglebokno. Ojo saben mlebu nang bank mesti narik. Suwe-suwe entek celengane pean. Pada saat manusia merayakan pengambilan celengan saking tabungan, sampean bertupang dagu krana sampean duwike entek kesekageleen ketuwuken dijikiki. Ngoten. Monggo wis balik kabeh nang Gusti Allah. Wis ojo ngreken wong, ojo ndelok wong ibadah dhewe-dhewe. Ayo pandai-pandailah kita menabung. Pandai-pandailah kita nyelengi supaya kita ini menjadi orang yang bahagia di masa-masa yang akan datang. Wa aula ma yu'tana bihi ma la yukhlafu wujuduhu. Wa aulama utawi luweh utamane barang yu'tana kang den nemen-nemeni apa bihi ma iku barang la yukhafu kang ora la yukhlafu kang ora den genteni apa wujuduhu wujude aifa yang bagi tegese moko sayukjo lil abdi katuwe kaulo apa ayas takfiro yen to ngakeaken sapa abet minal aurad saking pira-pira wiritan qabla fawatia ing dalem sadurunge epote aurat idla yumkinu krono ora nganghu ing abet apa khalfuma ganteni barang fata kang epot apa ma mina saking aurat. Dawuh niki musonep dadi sesuatu yang paling utama untuk kita perhatikan, untuk kita senengi, untuk kita harapkan adalah sesuatu yang tidak usah diganti, yang tidak bisa diganti niku. Lek barang sik iso diganti, ojo ngarep-ngarep sampean. Sampean lunga nang Mekah, duwe utang dhuwit nang sampean 30 juta. Jarene wong sing nyekel dhuwit sampean, "Cak, tak sauri ndek Mekah apa ndek Indonesia?" Sampean iku ketimbang sampean nerima sauran ana ndek Mekah, resiko sampean sing katene nggo mulih kuwatir dicolong wong. Tapi lek sampean ndak gelem nerima ana ndek Mekah, wis saur ana ndek omahe, enak ndek dalan sampean ndak resiko. Kemalingan utawa ndak ngurus, sing jelas duit tutuk nang omah. Lek sampean terima ono ndek Mekah, iya lek ndek dalan ndak ilang, lek ilang sampean akan rugi sendiri. Tapi lek sampean terima ono ndek omah, enak. Nah, barang yang lebih utama untuk kita perhatikan ada barang yang tidak usah diganti. Tapi kalau barang itu harus dilaksanakan di Mekah, mboten ndek mriki, yo entekno ndek kono wis. Gambare kaya wau, cakang dadi wong sing ahli nabung, sebelum nabung itu dilarang. Kok nabung kuwi wis dilarang sampean ndak iso nabung. Tapi lek mengambil, meskipun menabungnya dilarang, boleh mengambil. Jadilah orang yang ahli beribadah sebelum ibadah itu dilarang. Lek wis dilarang ndak ono kaene ibadah. Nek kuburan katene ibadah iki duduk panggenane ibadah. Nek swarga sampean katene ibadah iki duduk panggenane ibadah. Jadi fayam bagi lil abdi ayas taktsira minal auradi qabla fawatiha. Maka sebaiknya bagi seorang hamba adalah memperbanyak melakukan wiritan-wiritan sebelum waktunya wiritan itu habis. Lek wis waktune wiritan niku entek, ndak iso kula mbek sampean nglakoni wiritan.
Lek wis ndak iso nglakoni wiritan, maka pahalanya nggak akan bisa bertambah. Lupung sih nggak ada kesempatan amal kita ini bisa bertambah, maka secara otomatis pahalanya juga akan bertambah. Tambah suwe tambah munggah, tambah suwe tambah munggah. Nyeleng ngono ae sing buat. Selagi waktunya nyelengi belum dilarang. Itu alasan bahwasanya wirid ini lebih baik daripada al-warid. Kelebihan al-warid wirid yang pertama itu tadi. Sakniki kelebihan yang kedua. Al-wirdu utawi wirid huwa iku utawi Allah. Talibuhu iku zat kang nuprih wirid mingka saking sira. Wal waridu anta tatlubuhu minhu. Wal waridu utawi barang kang tumeka, barang kang warid dateng kula panjenengan sedaya anta iku utawi sira tatlubu iku kang nuprih. Ngoten mawon penenak cek gampang. Sira hu ing warid minhu saking Allah. Wa aina lan iku ing dalem endi? Wa utawi ma utawi barang huwa kang utawi Allah iku talibu kang nuprih ing ma mingka saking sira. Mimma ketimbang barang huwa kang utawi ma iku matlabuka nggon penuprine sira utawa tuntutan sira minhu saking Allah. Yang pertama itu tadi, yang kedua niki. Le'e wirid niku sing nuntut Gusti Allah. Le'e wirid niku sing nuntut Gusti Allah. Datang kula panjenengan sedaya. Le'e warid iku sing njaluk kula ambek sampean. Sakniki lek warid niku jalukane kula sampean. Sedangkan wirid itu adalah tuntutannya Allah. Nggih. Le'e ibadah niku sing nuntut Gusti Allah. Sing njaluk nang kula sampean Gusti Allah. Lek warid kula ambek sampean sing njaluk nang Gusti Allah. Sakniki sampean banding. Barang sing diharapno oleh Gusti Allah iku luwih apik endi ketimbang barang sing diharap oleh kita. Ojo ado-adonan Gusti Allah menungso ae. Keinginannya rakyat jelata dengan keinginan orang pangkat itu apik andi. Lek rakyat biasa koyo di desa-desa ngoten paling sing dikepingini bangun omah biasa nuntek 50 juta iku apik ya. Tapi lek keinginannya presiden, wah, duduk entek 50 juta. Miliatan kalau perlu. Kepingin bangun omah, ndak kepingin bangun omah elek-elek, kira-kira nilainya 5 miliar. Apik endi sesuatu yang diinginkan oleh presiden karo sesuatu yang diinginkan oleh rakyat biasa. Niki nisbate menungso biasa nang presiden. Rakyat jelata ke presiden. Lu sakniki keinginan Allah dengan keinginan kita lebih baik mana? Allah menuntut kita untuk beribadah, tapi kita menuntut kepada Allah untuk diberi balasannya ibadah. Api andi? Ya apian barang sing dituntut Gusti Allah. Nek barang sing dituntut Gusti Allah niku mesti apike. Tapi nek barang niku sing dituntut kita ndak mesti apike. Mila dari niku jadilah orang yang sangat mencintai sesuatu yang dituntut oleh Allah. Jangan menjadi orang yang suka menuntut sesuatu yang dituntut oleh kita sendiri. Senengan ngarepno kekarepane dhewe. Senengan ngarepno kekarepane dhewe ketimbang ngarepno barang sing dikarepi Gusti Allah. Mandar muga kula kali panjenengan dadi wong sing cakang. Jadi orang yang semangat melakukan sesuatu yang diharapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan tidak dijadikan orang yang hanya mengharapkan keberhasilan cita-cita pribadinya sendiri. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, mandar muga ngaji kula kali panjenengan wonten ing kesempatan menika dados ngaji ingkang manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Dadi wong sing dikarepi pangeran ya lek iso dikarepi pangeran ya nggih, dikarepi menungso nggih pisan. Hablum minallah wa hablum minan nas. Kira-kira saking Gusti Allah kita nggangsal, saking menungso kita nggangsal, kira-kira kaya ngoten. Amin. Amin ya rabbal alamin wa ya mujibas sailin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sakmenten ingkang saged dalem aturake menawi wonten salah lupute kula nyuwun ageng pun pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.